Halo Ma, Assalamualaikum. Turu maning aku kok. Aku malah karipan ora sahur. Iki tak besi. Aku turu meneh iki. Nang iki ape meneh. Lah Mama ya ora sahur. Heeh. Ya ora sahur kabeh. Wis sekolah ayah pikirnya mes sahur setengah papat. Aku berani sekolah ayah aku turu. Turun. Pikirnya mau isi setengah telu. Iya. Iki si turu aku Pak. Ya arep panggil rasa-rasan. Mama. Biasa. Iki mau doktere urung ngabari kon ning klinik kok. Berarti engko coke Ma. Ya periksa apa tuh ya? Ning klinik. Iya ayah periksa apa? Ora periksa, ya periksa gigi ya. Oh gigi. Jam Jam piro sih? Yo jam 5. Oh. Nah, berarti larangku ya sesuk. Ya Nek ngomong. ngeberi ya wis ya nek engko. Paling sesuk. Iya, maksudnya aku lek ana acara ning klinik yo iso mampir ning gone Mama. Pokok kene ya. Iso buka bersama. Iku ya. Nek mengko ning klinik itu berarti sing ngeberi wingi. Berarti ya sesuk. Lah iya. Yo ki mau wis tak WA doktere. Tapi urung dibuka, urung diwaca. Ya paling cek turu doktere. Iya paling. Jam piro lagi ya? Iya. Ya pokoknya engko lek ana acara nek Mama. Kangen buka bersama. Ya, Ma. Ya. Iya sayang. Apa bojomu sing pergi sekolah? Wes. Ya wes. Sehat-sehat nggo Mama. Ya, Ma. Amin sayang. Sering bersyukur ya, Ma. Iya sayangku. Karo tetap sering ning keheningan, Ma. Ya, Ma. Turu meneh kok iso turun yang. Yo jenenge kekeselen kok. Saling terus ya. Iya. Wes ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayang. Sayang Mama.